Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Ahmad Effendi saka 11 DPIP Setunggal. Teng kene kula arep maca tindak siten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun ngapuraken sugeng soten dumateng para rawuh, dumateng ngersanipun saka sepuh, bini sepuh, saha aji sepuh ingkang saduhu pantes Sidursana. Ingkang tansah kula bepeni para tamu Kakung Sumarna Putri ingkang bagya mbaya. Linambaran kanthi muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun paring mapinten-pinten rahmat kaliyan hidayahipun. Katitik wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing dalemipun Bapak Haryanto seperlu manghargya adicara tindak siten putranipun Bapak Haryanto inggih Adik Kurniawan. Ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturaken aguning panuwun awit aruwe panjenengan sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula ingkang jinejir minangka pranata adicara kaperang badhe ngaturaken menggah urut reroncening adicara ingkang badhe kalampahan. Adicara ingkang kaping sapihan inggih pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pambyagharja. Salajengipun inggih menika wongsing adicara. Lajeng ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumpahan wonten ing kalenggahan menika, mugi-mugi adicara ingkang sampun kramatan saged lumampah kanthi racap winantu barokah Gusti. Ngengeti wekdal ingkang sampun ndonga siyang langkung prayogi menawi adicara menika enggal dipunwiwiti. Lumampah ingkang adicara ingkang kaping setunggal inggih menika pembuka. Sumangga adicara menika dipuwiti kanthi basmalah kula dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugia kanthi waosan donga kula wau adicara saged lumampah kanthi sae ing sambekala. Menggah adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pambyagharja dumateng panjenenganipun Bapak Haryanto Sumangga. Matur nuwun ngaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Haryanto ingkang sampun paring atur pambyagharja para rawuh ingkang minulya. Adicara salajengipun inggih menika wongsing adicara. Ingkang sepisah inggih menika sungkeman. Panjenenganipun Bapak lan Ibu Haryanto sowan sungkem dhateng tiyang kekalih nyuwun donga pangestu. Murih anggenipun momong dhateng putra Mahya Bagya Mulya. Kaping kalih inggih menika anak siti. Bapak Ibu kekalih misaken lampahipun ingkang putra ana Pak Siti ingkang sampun kacawisaken. Menika ategese bilih seganipun mangsa kawiwitan saking iti lan bejang wangsul malih dhateng Siti utawi Bumi. Kanthi pangajak bejang menawi sampun ngancik ing bebragan agung sageda ingkang putra singa angreksa lestari ing bumi. Kaping 3 inggih menika wijikane ing setaman. Murih agenipun lampahi gesang tansah cinaket ing kautaman. Kaping 1 inggih menika anak jadah sapa wonge sing emen bakal tinemu kadya jadah ingkang sampun cumawis mawarna
wani gunggung 7. Mugia Adik Kurniawan tansah kasinuwung pitulunganipun Gusti. Kaping gangsal inggih menika napaki andhak tebu. Menika tegese mugia ingkang putra saged ngadhapi kalbu nalika nglampahi pagesangan. Kaping 6 inggih menika munah lan milih dolanan katon menika warna jinis dolanan ingkang sampun cumawis. Kados dene buku, montor-montoran, miwa arta, dolanan ingkang dipungerteni menika angbaraken kados pundi mangke Adik Kurniawan mugia saged nggemi murih kautaman sampun ngantos nerak wewalipun unggah-ungguh lan subasita. Kaping 7 inggih menika ingkang putra sinaman toya GG dening ibu, toya GG ingkang widadoyan pangar mujudaken pangajipun swakewarga bapak miwah ibu ingkang ngluwetah sampun paripurna sinaram toya GG ingkang putra dipunake busana sinambi ingkang dipungani busana eyang putih kekayang nyebar udik-udik adicara saderengipun inggih menika sungkeman sampun risungun ageman ingkang endah. Pramila Adik Kurniawan sowah dhateng eyangipun kalih kanthi Bapak Ibu Haryanto. Anggenipun sowan kanthi ateken ibu ingkang rinengga gedha raja miwah jinangkepan ingkung estiping driya gegadang manggih raharja lan mugi tansah manembah lan manah. Sampun kaperang sungkem nuwun donga pangestu dhateng eyangipun kekalih. Upacara tindak siten kapusane kanthi adum dolanan tigan. Tiga menika prambanan saking tigang perkawis ingkang inggih menika lair jodoh lan seda. Sagung para tamu ingkang winatu ing kakurmatan. Lampahi adicara menika sampun diparipurna. Kula minangka prantacara bilih wonten nepati ngatur saha kiranging subasta kula nyuwun aguning pangaksama lan sumangga adicara menika kita dipungkasi kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.